Terus tentang kemursitan Gus Saladin. Nggih. Niki kula ditimbali teng Maron. Teng Maron niku mara sepahe Yai Jalil ibu sing pertama. Ibu Umi Zahra niku Maron Blitar. Nggih. Maron Blitar. Kula timbali ngriko. Bakdo isak kula ditimbali sampai subuh. Nggih. Sampai subuh. Terus niku yai niku ndawaken Gus Saladin tok sedalu niku. Waktu niku Gus Saladin tasih alit sik mondok tenggen kula. Gus Saladin tasih mondok tenggen kula teng omah ler niku. Niku diceritani niku. Gus Saladin mulai saking lahir niku keistimewaan ngeten-ngeten. Nate banjir gede teng Tulungagung Gus Saladin nate kerem ning ngisore Amben ku sampai berapa jam ngoten kula supe Saladin. Terus mondok tenggene sampean niku Yai Jamal. Niku sabane Saladin niku tengene New York, London. Sabane niku teng Mekah, teng Madinah. Ketoke bendina niku teng pondok kula bendinane niku. Tapi sabane ngoten luar negeri lap teko kono, lap teko kono. Niku Saladin. Saking ketok iki ngoten ku sampean delok wong ini kak kuncitan ngoten. Rambutnya dawa disemir atau dikuncit ngoten. Niki ampun mamang sampean dibiat karo bocah kuncitan. Niku enten muhibin niku sing sami kuliah, saniki padha kuncitan. Niku nuri kunci tok. Tapi hatine gak ditiru. Sing ditiru kuncite. Niku saking leh nutupi. Saat niku napa-napa sing badhe terjadi. Kayak sien badhe terjadi tawuran nek mboten nempat lari peterungan apa tebireng kareh lari Candi Mulya. Tawuran. Niku sadarenge Gus Saladin memberi isyarat. Setiap badhe kejadian Gus Saladin memberikan isyarat benar. Nek durinan mancing tengene Kalietan niku kalih kancane. Mancing gak oleh-oleh Gus Saladin. Niku lelene diceluk. Lelene diawi diceluk, lelene moro dicekel. Enten bocah kongkon tuku sego, aku tuku ana sego. Bareng teko niku mboten didahar, wis panganen. Ngongkon malih bocah kon tuku sego malih. Tumbas sekul malih dugi niku mboten dipangan, no panganen. Sampai bolak-balik kok gak didahar. Kongkon tuku sego meneh terus ngene. Ditakoni wis sing gedhe, kon tuku mung batal apa gak? Hadas apa enggak? Aku pancen durung wudu. Lah iku sing garai. Terus enten bocah kon tuku sego malih, berarti tuku niku wudu dhisik. Badhe wudu dhisik terus diaturaken Gus Saladin didahar. Niki lho Pak, nukono sego hadase gak gelem. Niku enten niku tiyang sandilian niku sing muni ngeten. Nggih. Aku nek ndelok Gus Saladin ku didelok umur tuaku. Didelok saka umur tuaku, cara sekolah dhuwur aku. Lah ya apa aku ngurmati Gus Saladin niku. Ya Allah, kula niki para bapak Gus Saladin iki mondok tenggen kula, awit cilik teng omah kula Gus Saladin. Tapi nek kula salamet Gus Saladin, mboten Gus Saladin sing nyucup kula sing nyucup Gus Saladin. Kula niku kiyaine Gus Saladin, kula nyucup teng Gus Saladin. Lah sakniki kene bocah cek nembe tamatan kuliah wis ya Allah. Ya apa aku ngurmati Gus Saladin, sekolahe dhuwur aku, umure akeh aku.
Ini terus tuwek-tuwekan iki sik tuwek tukang becak iku nih, Mang. Di sampean aja ragu-ragu mek Gus Saladin. Dadi kula niku sedalu tek niku diceritani namung Gus Saladin. Waktu niku sik tenggene kula, teng pondok kula, yai dawuh kula besok nek mboten enten Yai Jamal sing gantene kula Gus Saladin. Niku lagi pireng-pireng kanca-kanca sadila sing dibiat Gus Saladin kurang lega. Ra nggih? Kondo jadi kurang marem. Apane sing kurang marem? Dinalika niku Yai Jalil niku biyen tasih umur 13 tahun, nggih. Seumur 13 tahun cek dulinan layangan. Niku kalih Syekh Mustaqim ditimbali Jalil, wong iku biaten. Nggih. Syekh Mustaqim sik meger-meger. Yai Jalil tasih umur 13 tahun dikengken biat. Dibiat kali Yai Jalil. Bar biat mun medal malih dolanan layangan malih. Lah niki sudah beberapa tahun niki insyaallah antawis jenengan niku enten sing dibiat Gus Saladin nggih mboten? Sing wedok-wedok dibiat Yai Jalil, sing sadiliyah dibiat Gus Saladin, sing qadiriyah dibiat Yai Jalil. Nggih ngoten. Niki sing bejo kumayangan niku tiang Tuban. Tiang Tuban niku pertama enten tiang 8 niku biatan sadya sing biat langsung Yai Jalil. Terus malih biat malih tiang kalih dosa. Niku sing biat Yai Jalil. Langsung Yai Jalil. Sing badhe biatan malih ku aja ragu-ragu, nggih. Gus Saladin ku sudah ditunjuk Romo Yai Jalil awit Gus Saladin tasih alit. Nggih. Mun ditunjuk. Mila jenengan sing gadah keniatan badhe biat terusaken mawon. Terus benjing-benjing kapane Gus Saladin sampun buka biatan pengen biat Gus Saladin. Nggih. Dur Gus Saladin niku dur saking tutupe kuandel. Sampeyan mboten saged kaya Gus Saladin, mboten saged. Gus Saladin niku enten tiyang njaluk dhuwit ngoten dirogono sak mboten didelok. Iku tulisan niku apa 10.000 apa 50.000 apa 100.000 mboten nate ndelok. Bles lungno. Wong njalukne bles lungno. Ngoten mboten ndelok dhuwit. Nek sampean diudah totot dideloki. Diudah totot dideloki. Si tulisan 503 batek nggih salaman kiyaine. 5.000 sing 50.000 didelepno neh. Gus Saladin masih seusia itu nek ngelungi wong mboten nate didelok, angkane dhuwit mboten didelok. Den, ibune si anak duwite Den, alah Bu mun telas. Lah kowe nek ngelungi dhuwit iku gak mbok delok pira ta pira. Bu, aku mau kangelan mikir. Di ngelungi dhuwit ini kok didelokane kan mikir iki 100.000, iki 50.000. Kula moh kangelan mikir jarene. Kepikirane tengene Allah terus. Dadi mikir dhuwit niku wegah. Suwali kula sampean kabeh mikir Allah ku wegah. Mikir nomor dhuwit niku suweneng. Pun nggih. Mungkin ngaji kula namung niki. Ngaji kami insyaallah